Mbok golek-golekke. Gendeng undang sik. Kowe sampai bingung hawane pengen tak ejolke selir-selir kuwe ra. Ono ijolno. Rene madhep rene Kung, madhep rene Kung. Rene Kung, madhep ngomong rene. Iso Aku ijolno. lu wong didit tapi ra duwe wibawa blas. Anak buahku nek ngerti, aku mbok ngenekke dhek tak seneni dorak wedi to. Kowe iki gedeng jengkel aku hawane me tak ejolke kok ngene. Cepet ijolno. Drek aku mani. Tak kirim ning Kamboja wae nek wis. Kowe wae kok jarine wingi main ning Kamboja. Ya rak apa-apa. Kowe kelingan ra ana berita wingi sing ning gone jalan tol. Ya toh, genene dijipuk, manuke dijipuk ngene Rak apa-apa. Gayamu kok main ning Kamboja. Wala tanganmu kepiris kena peso wae kowe nuwak-nuwak kok. Iki anakmu ndango metak entuke jodoh karo wong sing sekti. Dadine wong sekti kuwi iso namengi dhewe. Ameh dibacok model piye ngene lho. Cok ndal, bacok sandal mendal. Iki taun pira Gung ngono sekti barang. Oke, lha rumangsamu iki sekti sales tok. Sakti iki yo wong barang, ana sing sakti. Sakti iki sing sok rene kuwi to. Sakti sales. Nyileh dit matamek. Ora ngono polamu. Ora nyileh duit. Apa? Rumangsane ketoke sakti tapi nyileh dit. Undang sik trewet, undang anakmu kon rene lho. Aku pengen ngerti. Senenge kok. Nek tak omongi tak goleke jodoh. Jodoh arang. Aku ki percaya rak sambok goleke jodoh, Pak. Anakku ki wis ayu. Engko ki ana dhewe jodone kok kowe senengane ngono ki lho. Nduk, metuna nduk. Jengkel. Aja kok bojoku kuwi lho nduk ngeyelan we. Mbokmu ki lho. Ya wis Gusti biyen lho mbahmu ngidam apa lho. Mumet aku ngrasake. Piye to ki geting aku. Mbahmu ngidam apa ya? Mangsamu. Sudah ngose. Nduk, ning kamar terus yo napa kowe iki lho.